Yo, ayang-ayang bersama Mbak Prigel dan Mbak Renjel. Yo, Mas. Sadekke Mas terus. Masih bersama Asta Brata juga ada Mbak Rejo, ada Mas Victor, ada Mbak Padang rasane ati kang nandang sengite liyan hanya wang aku kowe lapo katresnan Rajalu ojo seleh tresnan pancene tresno kuwi akeh pacoban. Hey, yo. Renzo arep meko nengge katresnan iki yen to aku sliramu rati akoni Senajan kotor tapi sonompo bakal tak cukup yen durung tapi sahing kang kuwata. Mas kowe sing sayang talilo aku kudu kelangan Mas Gusti kandheng ati dongaku siji tresno iki abadi dewa ning asmara kuwana ati kawula anjur kula labet tresno tekan mendasake cepet sare wangi apa geni laire tresno kan suci kasunyatan yen aku sliramu isih ngalisi. ada Mbak Prigel, ada Mbak Renjel dan Mas Victor. Oke, Mbak Prigel, Mbak Renjel. Asik dong. Aku bergoyang. Kang Mas kowe sing tak sayang ralilo aku kudu kelangan Mas Gusti kandheng ati dongaku siji tresno iki abadi dewa ning asmara kuwana ati kawula anjur kula labet tresno datang dan saking coba kare wangi apa beni laire tresno kan suci kasunyatan yen aku sliramu isih nyawiji dewa ning asmara kuwana ati kawula anggap kula labet tresno datang dan saking coba kare wangi tamateni laire tresno kan suci kasunyatan yen aku sliramu isih nyawiji. Asta Brata Suka sampun kantor layang-layang mriku Mas Abang. Terima kasih Mbak Renjel, lenggah dulu. Mbak Prigel juga duduk dulu istirahat Iya dulu. iya iya, oke, makasih ya Mas.